Iki awake dhewe ning kene nyambut gawe. Ning butone rada apik iki. Jane yo padha rada bukune, padha grecenge. Ning ora apa-apa. Ayo kowe karo aku wektu iki nyambut gawe. Nyambut gawe piye? Lah iya. Kek sesuk ke upahku piro? Kok jaluke buta loro kudu metu kabeh. Buta loro kudu metu kabeh. Kek ragamu ki wis tuwa apa ya dasi. Lah kae malah dibungoki we kon nek iso telu. Kon kabeh sisan. Lah iya. Ning ya tak udut-udut sik leh. Ya karo tak udut-udut sik. Ki padha buta loro padha jake nek kae beda. Kene witang manggon kene, pokoke iki mangan ora mangan nek mlumpuk. Ha iya. Jenenge wong ya nyambut gawe bareng-bareng. Iki buta telu. Bareng sing iki kok abot men. Ayo iki wong telu iki piye mathuke? Mathuke iki ya awake dhewe trana ya wis disraya. Biasane wong-wonge butane loro. Telu. Ayo wadyabala ngrancang kencane wangkleng bleduk wadamu. Alon-alon lho Mas. Piye? Iki wis pedhot ke lampu siji. Ya buat men. Bareng aku jabutane rada abot. Walah. Ngopo di ketok nek gedang untung apa piye? Bisik. Ya karo disambi udut-udut barang ngono. Bismillahirrahmanirrahim.